meninggal. Aduh, pedak sekali pisan aku ora niku. Aduh, pedakku ning kono mau. Iku ngono pedhe kepakku lah kok pulang kurang go pedhe kamu piye? Aduh kok nek ono. Ora contoh sini piye dul merku kabeh ning bareng blok metu mau. Aku juga anak-anak ngajak sama ya. Ala nang iso tapi. Coba kan tau. Sia mau tarang premane. Malah masuk iki. Cuk, sepeda loro mesti bocah iku krak iku balik rene neh. Ada jarang ibu lek nggo sepeda. Yo. Masuk iki. Malah masuk. Sepeda iki digol e wong e ra rene. Wong arene neh, ayo jarang duwe wae. Lah yo. Siap ora? Oke, masuk wis pakai masuk. Oke. Liko ping. Loh, lha apa bocil-bocil ngene neh? Ngene Kak, kawane aku. Kalem tenang santai tak aturane sampe cukup motor Kak. Soalnya iku motore bapak aku mulai rada motor lebih bapak Kak. Yo Kak. Lha itu gorene ya. Iki Kak ngono. Ora rada kurang. Nah, gila kok. Gage kok yo Kak lho. Tuan permen. Palai kurang samene iki. Sono nang apa? Ngono nek kok gadang Kak. HP ta apa gedah? Kita gedah Mas. Wis kuwi ora balik motorem. Nah. Wis mulai. Udah mulai. Sebelahnya nih. Sepurane Kak, damai Kak. Mungkin iki rasa baik iki. Alhamdulillah aku aman. Alhamdulillah aku aman. Ayo dah mulai. Aku siap nih. Muntah yuk. Ayo lo. Ah, nih dah lupa. Kakak. Sakit cepet. Bodoh amat, cuk. Ada. Preman kok dilawan ini. Ini bos. Wah. Lumayan tambah dana ini. Tak HP nih. Ya wes kok ayo ngenteni masak sik. Oke. Kan makan nih. Kok man saya kebagian iki. Kok pokoke jalur kabeh iki. Ya wes kok tak angkat aku dhewe iki. Wes tenang ae. Oke. Lan. Apa Mas? Iki perang. Ya aku lewat kene kudu bayar pajak deh. Cuma ceritanya iki arep malah apa tuh Mas sampean? Loh, sampean iki piye to Mas? Ora ngerti to Mas sampean? Mas, masa kandhani yo. Kanggo sampean yo Mas yo. Nang golek duwe iki sing halal Mas. Sing apik golek iki. Aja kok koyo ngene. Iki mau jamane wis turu Mas. Dirongkas iki sampe kiamat. Nah iso dilereni wae Mas. Malah iki apa begal apa piye niki dilereni Mas. Halal. Yo. Aku tambah mbok warai ku piye? Pelandale ning kene yo. Gue sampean sadar Mas iki Mas. Awet tenan tak awet. Terus cakep-cakepan iki duwe ah. Cakepan barang kok. Yo gorene duwe kok sampean piro saiki? Gorene kabeh duwe sakonone. Sakonone wis gorene. Atas wae ya. Kurang Mas. Atas iki apa? Tak kaya 100 nenek sampean tak iso iki tobat Mas. Yo wis gorene gampang kuwi. Parani balake yo malake. Gampang masalah. Cakep Mas. Wis wae. Pertama kali masjid kono lho tadi kene.
Yo wes sampean sadar Mas yo. Balik. Masalah mana masjid wae Mas yo, ojo ning dalan. Jenenge wong ngandani HP Mas. Ngomong kumpul wae yo. Sampean iki. Apa tak angkat iki rasa ceramah. Lah ya lho, saya. Ayo saya. Wes kita balik. Rasa ceramah. Wes Mas, mana awalan iki? Woi, cek. Omongan macam mau ya lu bener. Tobat. Alat. Tobat itu sok ben ae, tobat itu urusan dulu. Penting awak dhewe iki kudu akeh. Mek malam mingguan kok bunyi pesta, ngerti ya? Wes dalui. Mulai saya. Ayo mulai iki. Ayo mulai. Ayo nong. Mangga yuk, nah.